Nah, anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Wong puber di aset 100 juta, merga ini kelira-keliru lah iku cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso dangak. Sing anake kiai soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong, pas puber kok ndangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar, sampean sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zuriyatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zuriyatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan yo wis, sing dibaleni. Kita harus, apalagi sekarang, di sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Wong tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi. Mudah sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Iki kados kula ngenten iki mun gadah anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sebenarnya anakku melarat minimal di omah. Kula di omah telu papat. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak anakku papat ya sitok-sitok. Jadi nak neng-nengan wis pokoke rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik kuwi sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, timbang jenengan ning Mekah disio-sio, pindah mawon teng Medina. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat Muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawaud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Cukup ustaz ning desa iku, pikirane dakwah banter, omah numpang. Wah, nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene, pas IP ku nyetel TV. Praloro. Jajal lom dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh, sing ning loro iso sapa, omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah. Omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawa'ud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita-kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh disi-disi yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno Pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho, riyen sampean tak ceritani, ini kulo cerita khas seorang alim, kulo cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi nopo? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat mlarat-mlarat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu-turu, karwane kok nak ngongkon. Ah, perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan, luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastabiqu, maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiqu fafirru ilallah. Firor melayu nama melaku melayu. Nah, kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa kelakon. Wah, sing dolim buanter. Yo keyok. Masuk adat-adat, tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak, pas ngaji ngaten istiqomah jari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah, ya repot. Wah, bakas pitik jari pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah. Mboten kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius sih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarh wa ta'dil sudah dicek. Tapi wa semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ning ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus ra seneng kula itu sepele. Ora sepele banget. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mau nek kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng, regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Wong maling dhewean yo ora iso. Paham ini ki perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis ngoten al-firor ya ibadah, ayo lari, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Nikmah. Kalau tak hadis bin Nikmah. Kalau niku duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duwe miliaran. Nanti tangklet kula, Pak Bahak, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bahak dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya, Pak Bahak? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat niklab. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ana metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ana Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuweka wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya apa gini klub ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran, sungkan gini klub nih. Berarti radius dari rumah itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean fid dunya hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah ngantisipasi kedoliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih, Bapak, cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik sambil ya. Kula nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat ya. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nah. Malah dadi kiai yo tirakat bareng. Lah cara kiai ini ra tirakat lah sumbangno pondokku tak nggo bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin nightclub atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambutnya pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kulo cerita, Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya. Karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kalau nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat ya. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula tuh eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai ini. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Mbah. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin ke tanah di kawasan situ. Ini dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kulo. Kowe aluk ra kaji timbang tanah itu buat dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal nggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana toat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge Mbah Said ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih cah bingung lah iku cek cah sarongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warungnya santri, lah malah kiai-kiai komentar, kiai kok kedonyan. Lah repot wong wong drengki repot. Ora ijtihad yo. Oh, ora ana kiai sugih jare kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sithik dol dol mikir. Utake lho mesum. Oleh gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon lho napa? Barang kiai sugih jare kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan ijtihad. Sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong gawa tafsir, gawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya. Terus dia ini suasana go gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing go kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing go napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat, sing nggawa gitar sing isin, itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Piyambake tiyang sugih. "Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa?" "Ki pondok putri." "Lah, kula ora kiai kon pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nak elek haram." Nah, terus fatwa nak elek napa? Haram. Lah, terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak dakok pol kulon, sing sitok tak dakok pol wetan. Lah, tujuannya nopo? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritanya, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin. Nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lha, niku mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celana isin, mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah, nek celanan harus mirip toh, gak jomplang nemen-nemen. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, sama lebih cepat, lebih baik buatan itu buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah, wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat. Firor. Dan sampean khawatir darah ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang gitu. Niki pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. "Iki adol tanah kok apa?" "Nggih kaji, Mbah." "Sing nuku sapa?" "Cina." "Atok ra kaji." Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kulo terus buatan gedeng Cina nggih buatan, Cina sing apik nggih buat kata nggih, yang masuk Islam nggih kata. Cuma efek kan bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapik-apike wong zalim to nggawa gitar ngalor ngidul, maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah, nek elek terus jadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting ya, mulane sampean kula nyuwun nggih, nak sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misalnya, nggih santri sing sugih. Nak sampean ra sugih ora dikanca wong sugih, Gus, pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ora dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenang. "Nggih Gus, tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nak tak tukono tanah iku sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan." Minimal tuh menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya sangka tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. "Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu. Sudah naik tinggi." Coba coba beno. Pokoknya sebenarnya mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan tuh udah udi. Kulo niku krasa tenan nggih sawise ngaji kullan numiddu haula wa haula min atha'i napa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki. Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yang ngasilno dhuwit, kiai pengajian yang ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yang ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yang ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Dia. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Iku ana presiden, ana umarok, ana wuzarok. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara ambu. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong dolim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Mana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis hake ngandel aku nyai wis susah dadi kiai ra tertib ku susah. Nah, contoh gampang kiai sing nggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong pertama. Padahal sing sering mertamu iku nek wis sering wis kendel mertamu ning kiai, kiai sapa ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine wis ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan yo naturane to. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama.